Ya, tambah sore rame boleh ya. Kok kambuhe bola-bolaku tolong diatur masing-masing, artinya sini jero kalangan ben sing mabuk wae. Kok ketika arep balik kok kambuhe masuk. Terus neneng kok sing mbak-mbak sing nyekel ben mbak-mbak. Aku jadi seneng juga sih kalau teman aku ragu-ragu. Coba bedok iki akeh mpuke males aku. Ya. Jadi kok ben mbak-mbak nyekel, bapak sing cebul. Ngono ya. Oke, cocok ya. Nah, jangan boleh. Yuk lanjut. Obong-obong. Mendung nggak bisa diobong-obong ki. Larasnya telas. Yo. Tambah sering, tambah rame, tambah sering. Yo.
Jajal sing nang tengah-tengah kan ditonton, yuk sing mendem joget bareng-bareng, sing jalo lagu siji tapi kabeh joget. Jadi nek menang wae iki ditonton apa, yuk bolo-bolo kabeh. Aku ngerti sing nang tengah-tengah pasti iso joget kabeh, yuk. Yuk. Cewek-cewek juga rapopo joget. Ben viral kono TikTok. Tapi koncoku sing nggo masker gak usah mabuk, gak usah. Males aku. Rese. Sing rese gak usah mendem. Enggaknya. Mbakku saya benar. Ku kaya on gawo. Iya. Lanjut. Asik. Ayo goyang. Ngono kan enak. Jajal mendem ku di kotor lah nek mendem iki kan letak. Oh, aja rono-rono ganggu tamu le. Aja nang kono ling letak, aja nang kono yo. Tamu ini kan ibu-ibu lah nek melayu kok malah tumplek segane. Ampun wedi Ibu. Ampun wedi. Niku nek mau dolanan mengki nek nakal tak totok. Mboten ganggu kok mboten nakal. Kersane. Oh. Ya, dilanjut. Aku terus membangi rakyat tolongnya apa aku kudu ngadeg Mas. Oh, bingung aku ya kudu ngadeg iki. Nek ndi to yo sing ngene. Iya. Ayo. Jos. Yuk, menayo. Aja gelek. Iki jendelek urung ora ketok. Urung. Ampun, kudu gelek niku. Aja ado-ado ngecak. Ora ora ketokan. Aja gelek. Urung sida. Aja buru-buru. Aja gelek. Urung sida to le. Lagi nek longok-longok ngene ra ketok kok ya. Oke. Anu Bu enten pemundutan saking dalem. Terus pundi? Heeh. Sajangan iki ajeng medal. Heeh. Terus penting niki kan minggir mawon riye. Heeh. Nggih, bolos-bolos kok. Ya, iki sing dadi kan mendem apa? Kan minggir riye mawon. Sing dadi. Minggir dhisik. Nggih, minggir riye. Niki ajeng medal niki. Oh.